Jono karo Busri adoh saka Surabaya. Mau njagong ning Jombang bablas nusul awake dhewe. Heeh. Panjenengane iki le tresna karo Madangkara luar biasa. Ora mung laladan Nganjuk tekan Madiun Ponorogo, Solo, nusul kok, Nduk. Iya. Kuwi jenenge katresnan. Heeh. Lah, welinge ya kuwi budhe nyamini. Oh ya Kang Sis. Heeh. Supaya ngaturake lintang asmara. Ya, heeh. Lah, lintang asmara iki jane sing dikersake engko sing nembang kudu Niken Salindri, Lucy Brahman karo Sukesi Rahayu. Nah. Piye jajal kuwi? Ning ngeten budhe nyami. Lintang asmara niku duet nggih. Dados kakung kalian putri. Pun sakniki kula tengahi gandeng Bu Kesi menika sampun mendita, mboten jumeneng nggih. Sakmenika Mbak Lucy Brahman kalian Niken men jumeneng kok kakunge siji men dijiro karo sinden loro. Oh iya. Gandeng sing loro iki genah sinden sing awake gedhe-gedhe. Tak goleke pengrawit sing gedhe dhuwur. Sapa? Mas Sulomo. Iki ya meh padha karo Ardi mirip pisan ya. Ayo keroyokan Mbak Niken karo Mbak Lucy. Pokoknya arep kok kapakne manut. Mas Prasetyo Sulomo. Oh, iki. Piyayine gagah gedhe dhuwur putih kaya Cina. Yo kan disapa kan Mbak Lucy iki kon munggah bocah. Pundi piyayine? Monggo Mas Suplomo. Nggih. Niku Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo. Kan ayo kan dijupuk kan kuwi ditarik kon rene kan. Pundi ta tiange? Kuwi lho, gedhe dhuwur putih lho. Lah, alah kaya benek tek ngono kok. Ngono jare putih kaya Ardi. Tapi ya ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi putih kan iki rada pramuka. Iki tandha wong lanang ki ora apa-apa ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa ngene iki dipupuri priya bagus malih gula. Ampun ngenyek niki nuwun sewu sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Roma Irama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Ele. Nggih. Katur konjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Asik. Masyaallah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Ah iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club meneh, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok ora awakmu tok. Iki Dok, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Siapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe ku tak kopro. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, Udu. Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek to. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi Jen? Iya, Jaini Niken. Nah, kepoh ta mak Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun dredeg kok. Bes kapula gegeden niku lho. Tapi ra apa-apa Le, kalau di atas panggung tak mengi. Di atas. Ki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak mengi. Tak kandhani Mbak. Upama ya sok iki upama lho. Sulomo terabi karo Niken gitu. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Cetak kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho, Le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyayi-piyayi ning kono ki pengen jejer Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya, wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? mboten. Lah apa? Mosok ora wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites coba Niken. Coba. Ejale. Iya. Mas Ral Duden. ral. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya. Sekso Pak. Sekso Pak. Kersane. Yo Mas Udin nggih, ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer. Ayo. Yo.
Jajal. Ya Mas, diasto. Aja obahe to, meneng-meneng. Kok obahe? Ya, dibondo, gagah, wong lanang gagah, cedak niken salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus nah, dirayu. Kamu kaya ondel-ondel. Kedet tapi ra apa-apa le. Lanang tenan. Saltingnya jan kayak wong wedok ya. Nah, nggih yo. Wah, Ayo. Mas yo Udin, nganti. Lho, ayo bawa pi. Sik kok kae sik. Dirayu. Ayo Mas Udin. Dirayu. Mesake pengen tampil ya serumpat ayo. Wah, alah. Kadung dicekel ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. Nggih. Ayo. Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Mosok Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo, nggih. Ya Mas. Tapi kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandrung Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ngadep rono aja usrek enak. Linteng sikilmu. Kok Wis entek sabare ketok ilusi. wong lanang iki gagah lho, wong sanding Yo, widodari. sing banter Sul. Ngadep rono. Ngadep rono. Cekel kowe, tak cekel. Ndak nyanyi. Kok usrek. Wong ayu tresna. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Oh gak aku wong gandrung wong wedok kaya ngemis. Ngene iki piye lho? Dicekel astane. Lah kowe yo ngene kaya paring-paring ae. Iya. Ayo. Langsung cek ngono lho Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Halo, Aja wedi. Ini di atas panggung ya Mas ya. Siap. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora wis ora bojomu wis turu. Ning dhuwur panggung los pokoke. Ayo. Ayo sampai obah nek tak gujer sikilmu. Ayo. Aku Siap, turu ya, Mas. ya. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa Saya perang. Mbak Niken. Oke, Mas. Ya kok tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang ngomong langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek aja merem. Tresnamu kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batenku. Jawab Ken. Wong bagus hantap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan Menatap. ngungi banyu segara rasaku ra bakal serna senadyan nyoba cat saka Rangkulan, Ken. Dirangkul, Ken. Dirangkul, Ken. Terus kan, dirangkul kan. Dirangkul sing kenceng, banting Keng, banting. Ayo, lah sulama ngece wong dirayuni kan malah melet-melet ora. Nggih, Ayo. malah drrrr. Kedher iki ngapa lho, Mas? Si gandrung yang Ayo, ayo. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyai loro. Nah. Ya. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo ikhlas aku wisan. Ayo. Monggo, Bu Mini ya. Masya Allah Bu Haji. Piyai Le Dermawan nggih. Masya Allah, jan piyai lek nyah-nyah kok Matur sembah kaya ngene iki lho Mas.
Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah? Lah niki wau Mas sing Isma. Oh dikersake. niki wau, masyaallah. Ya Apa Allah, ngendika sik menawi tanduk. sampun napa niki wau tembange? Nggih, lintang Lintang asmara. asmara panjenengane badhe paring sih katresnan. Oke. Nggih. Nggih, nggih. Nggih. Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih. Nggih. Mas Is. Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ing Gunung Buthak Kediri kae ya sing nyeponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih. Sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun, nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Min. Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy, nggih. Pokoke engko sing luwih hot, sing luwih jos. Ya, nggih. Mbatutne glaring crita luwih dhisik ya, Mak. Iki nganjuk, Nduk, 3 perkara kudu kecekel antarane lakon, lagon karo guyon. Ayo tak dherekake, ayo. Kuku sing dupaku melun ngeninging biasa ngapake kawengku sagung jajahan nanging sanget hangikipi sang reksikaneka putra kang anjok saking wiyadi enggal kang cinarita glisa kamunggal kawi ora kaya ing mapan alun-alun negari Tunggul Malaya Prabu Dewa Serani nyarirani pribadi angawe Prawadya Baladanawa pating gereng pating gero candrane kaya macan 1000 mungguing krangkengan